mauludun lahu nek manane apik ya. Sapa wong kang diparingi anak iku bapak. Ajeng wong lanang iku semena-mena kok rata-rata. Nek pas bojo ape lahiran ngono ku pusing gagal, ketoke pusing deh. Padahal sing nglarani sing loro sakore sing wedok. Sing lanang ning jobo tuh pusing. Kaya apa sih kaya tapi udah suster metu pun lahir. Dereng waduh iku wong lanang nek ketika bojone ape lahir lho. Dan dia kowe ngono Pak, ngono iya. Ya, ada dokter lewat pun lahir dereng waduh iki lanang tahu itu. Iku wong lanang ya. Wes lahir, ya wes inuku wong lanang. Kita anakku ganteng ayu nek ganteng ya gantenge sak pore, ayu-ayune sak pore didolot. Apa durur-dure anakku ganteng anaknya. Ya. Nek wis ngompol, ya Bu anakmu. Iya apa ora? Wah iki yo cerita wae dhewe. Iya apa ora? Meh rata ngoten lho. Masyaallah.